Udik-udik menika wujud raos syukur tumangkap Gusti Kang Maha Kawasa. Ampun ing mangkih tiningalan denya kepareng sura miwah sembada denya kepareng anyebar wujudipun Kanang Ardana. Ananging mujudaken raos syukur saking panjenenganipun Bapak Agus Cokro ingkang sakmangke nedya pinaringaken dhateng para siswa ing mangkihipun sageta katampi ambuk bilih hanampi kalih sakmangke saged damel pitumbas punapa kemawon ingkang saksanesipun saged kasimpen ingkang tertamtu mangke saged ambekta kanang rezeki salajengipun. Udik-udik mujudaken udik menika nyebar rezeki ning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi ing mangke tinampi sagunging para punden, para putra samudayanipun sageta ing mangke kangge sarana. Mugi cinekapan boga miwawastra karana sarana tinampining udik-udik anenggih pingkatuk rezeki saking Gusti Kang Maha Linangkung.